Oleh. Kawak ki oleh-oleh. Kuwi apa? Gone sapa? Kerok. Dadi sriunenge dadi Iku petinju. kathok kok rek to, Be. Saumpamane piye? Clok. Men nembang sak lagu mungkin kadang-kadang para tamu-tamu kadang pala dhisik kadang mingga. Ning nong. Nah, kene Kak. Panas mlaku ora nggawa payung. Surabaya geger ngungsi ning Madiun. Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Sugeng dalu Mbak Eka. Iya, wilujeng dalu, Biong, Bayu Limbo. Wah, Iki mercone nggo paring pakurmatan marang Mbak Eka uget-uget. matur nuwun keton. Sinden metu diringi mercon tahun ngarep diringi granat, Mas. Ya iki mau sisane pas bar penyerahan wayang. Nek nyindane ning Israel. Kowe bentuk apresiasi panitia karo Mbak Eka. Iki apa nyemoni ya, Mas ya? Heeh. Sindene kaya sumpel mercon ngono piye ya? Aku enggak dar-dor. Mas, mboten sumet pas tahun baru to, Mas. Lah nyapa kowe wedi karo mercon to? Trauma kuwi. Apa? Siji bedek loro mercon. Lah kok traumane? Kok tak incenge sik. Der. Mas didipno ning sumur, Mas. Ya ora krungu didip ning sumur. Ya melempem. Ben mboten muni ngono lho di ngenekno. Kok karo mercon kok ya wedi lho. Trauma, Pak. Kok iso trauma sebabe? Kula niku trauma kula niku siji mercon loro bledek. Kok iso? Jaman mbok kula niku nglairke kula wonten ing alam Marco Polo. Biyen Arcapada. dunia. Ngarcapada kok Ngarcapolo iki. Mbok kula pas bobot kula niku pas mboten enten puskesmas mboten enten. Bidan mboten enten dokter bayi mboten enten. Sing enten niku dukun bayi. Mbok kula wis garbeni aku nawa Candra Dasamuka anggone Dasa hari. Dasa hari we. 9 wulan 10 dina kuwi lho. Nawa Candra Dasa hari. Lah nggih dasar iku ben cepet niku nerabas liwat sawah, Pak. Lho, nerabas liwat sawah karo ngloroni, Mas. Karo nglarani. Lah kok udan riwis-riwis ana bledek. Buka piro iku Mbok Embe? Buka 47. Lho, Akeh men. kok kaya resleting ya, Be. Buka 10 ngono. Oh ya 47 kok cengel ya. Kok cengel ngene lho. Buka 5 ngarani lah. Lah kok lewat tengah sawah udan riwis-riwis ana bledek. Dier. Mbok kula semaput plek aku metu separo. Serut. Aku ning kono karo tingak, tingu. Jajan. Ayo, buka. Siji metu separo. Jeruk karo tingak, tingu. Jan kaya boyo niku niki. Tingak, tingu. Lah kala bedhek dianter neh. Dier. Lahir kowe metu kowe. Aku wedi terus mlebu neh. Genep bedhek ping 10 niku mbokku jahitan 300, Pak. Perkara mlebu. Kae to loro mlebu. Ora entuk loro 50 to kok. Akhire wis watuk terus ceblok. Wah, Apa plok. mau sepele. Apa mbokmu iki, Be? Mbokmu iki? Iki cah paut breng nyambut gawe sik melek mbok turu. Lho kok paut karepmu piye lho? Delok pirsani mbak-mbake nyambut gawe rapopo kowe iku umurmu sik pira? Iki dikaya ngomongan kowe bintang tamu Mbak Eka uget-uget ya iki. Bintang tamu niku nek pun dewasa, Pak niki sumbangan. Lho, sik cah cilik kaya mau nari-nari sumbangan. Bintang tamu ya be kae lho, banere kae lho fotone enek. Endi ra ono lho. Fotone Mbah Lurah kae. Sebelahe kae lho, Be. Sebelahe kae cagak. Ora enek bintang mulih. Wis bengi bareng mayaya ning panggung kaya wong edan. Aja nyontoh aku. Lha kowe ning ngono edan kowe. Iya, Pak. Iki ki Mbak Eka uget-uget presiden sing wis kondang bintang tamu malam hari ini ning Desa Latsari. Jenenge sapa? Mbak Eka uget-uget nggih to Pak iki. Ora iso mati iki. Ora iso. Ora iso jelas. Ya iso to jenenge menungso kok. Ora iso. Iso. Lah nek mati kok uget-uget
Ora iso, mati meneng ora mungkin getuget. Aja gagas lambene TB. Dalu Mbak Eka. Inggih lujeng dalu Pak Igit. Iya Mbak Yulimbo. Nggih. Nggih pangestunipun. Sowan wonten Desa Latsari. Wonten Latsari saged ndereke panjenengan. Nggih. Sawetawis dangu mboten ndereke panjenengan samenika saged ndereke panjenengan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, Paring sareng- panglipur sareng. warga Latsari. Leres sareng-sareng rencang-rencang cakranirat menika. Dados umpaminipun Nah, nggih sowan Kowe ngopo, Ibu? Kowe dadi apa, Be? Latihan dadi naroda, Pak. Dingin nonton Ketoke gerakanmu mau kok ya ora kaya ngono kuwi. Lah ki gerakmu piye gerakmu? Ora gerak napa. Ketok arep nyepeleke sampean Mbak iki, Mbak. Arep mirang-mirangke karakter seorang wanita. Ora nyapa. jenengmu sapa? Jenengku Sapa jenengmu? Andik TB. Omahmu ndi? Tuban. Mengko mulih lewat ngendi? Lewat Pantura no. Lewat kene. Iya. Kene kaya ngerti wae. Ngerti to? Aku Ken- kejebak macet ning kene dalan dibangun kuwi. Di aspal kuwi. Iya, Jatirogo Bulu. iya. Omahmu ndi? Aku Sragen. Sragen. Kowe ning kene arep apa ning teko Sragen adodo ning Tuban? Ya nek kene arep nyindar sing arep drep ya sapa kok iso. Syukur. Cilik galak men to. Ket mau rumangsaku tak rungokne ora penakke kuping. Loh, penak aku jare sapa ora penak? Lah ning Ora penak bojoku dia anak telu. Wah, penak jare bojoku pas sampean kowe nak Nyepelekke kowe Nomor Kak. piro tuh, Nyepelek. Arep ngisen-ngisenke kowe ketok Ket mau aku ngadeg wis tak sabar-sabarke lho kok rumangsaku apa? ngadeg ki sakmene. Lah, lah kok kira aku ora ngadeg apa sing iso ngadegi gor kowe tok? Hah? Ngadeg ki paling gak lho ketok wibawane. Lah kowe. Jejer. Aku gak melu-melu, Be. Kene jejer. Aku nek mbok arane Bapak Ibu, malam hari ini kita mendapatkan percontohan jenis anak yang kena penyakit stunting. Dadi wis arep nyepelekne awake dhewe. Mirang-mirangne wong cilik kaya ngene. Ora masalah. Kowe iki wong gedhe nek ora nek wong cilik ya ora penak. Kowe mbiyen awale saka cilik, kowe mbiyen dilairke saka ibumu ya. Kowe mbiyen direwangi perang cakil ibumu. Sabil. Kok langsung miyah-miyah karo wong wedok rumangsamu apa? Aku ora wani karo awakmu rumangsamu apa? Aku rene ndereke Pak Sigit ning Lasari kene melu ngregengke gawe. Kok rumangsamu mboloke apa aku terus cah tau cake karo masan apa? Kok ora wani karo kowe rumangsamu apa kowe? Be. Kak. Nek omong aja dawa-dawa. Nek ngomong kaya banyu umut kowe. Kowe iki Wis awak ora ono jare belas. awakmu cekak iki napas mendek kaya aku kowe kok. Wah, krek sinden metu pase to. Kok kaya kobra metu pase iki kok. Ngomong sing saithik. Lah kudune ngomong piye ngomong? Kowe ndarani aku metu, aku dilarike sapa? Lairke ibu. Saka wong wedok. Saka wong wedok apa Oh, kira sorry kowe? no, Bro. Lah kowe saka apa? Aku bayi tabung kok. Tabung apa? LPG. Mbledos indasmu ngono kuwi kok. Wah, ya kondase kaya pentulan. Aja nyepelekke wong wedok lho, Bek. Kowe iki nek ora nek wong wedok apa? Kowe umbah-umbah sing ngumbahke wong wedok. Nggih, Wong Mbak. wedok. Mangan sing nyepake daran wong wedok. Wong wedok. Wong wedok iku garda terdepan. Kowe nek nggone dapur, nek ora enek wong wedok apa mbledos sik gas sing mati sik sapa? Wong wedok. Mati ora bineh. Nyapa wong lanang kok. Kowe meng uyuh cawik pura kok. Ambune piye? Mah. Ora enak kok menehi aku. Pak Sahati yo banget centen kok. Apa masa kelurane banyune entek breng ora dikane lho. Aku akhirnya tak tutul-tutul ning tembok mau. Wong edian Ayo banyune ora aku. iso ta kowe mau. Layan coklat-coklat tembok emang Weceng kok ngene. Urjo wani-wani karo wong wedok emansipasi wong wedok rumangsane kok iso. Kabeh dalan-dalan kuwi jenenge Raden Sunyanyi Kartini. Kuwi wis Wedok. mertandake nek wong wedok pahlawan wanita. Kabeh dalan gawe jenenge sapa? Wong wedok Kartini Sunyani. Sik to pahlawan Sunyani iso. Iku gak kaya sinden to kuwi. Mosok Kuwi dalan ning Sragen. Sragen piye? Cut Nyadin. cut Lah pesindan kondang Sunyani Sragen. Wong wedok. Cut Mutia. Oh, dadi ana Jalan Sunyani karo Jalan Wartoyo. Dadi Lho, ora oh jenenge sinden dadi kelingan dalan. seniorku Sindan Sragen Bu Sunyani. Ya entuk. Dalan jenenge wae wong wedok kabeh. Ya. Sapa wae Cut Nyadin. Ya. Cut Kartini. Air Akartini. Wong lanang ra ono. Reneng. Tapi elingo, Nduk. Ngapa? Masih ana dalan wong wedok nek macet mesti wong-wong liwate dalane wong lanang. Apa? Jalan tol. Wong wedok apa duwe? Wong wedok ya iso duwe. Apa? Dalan kebenaran ning gone swarga ning Gusti Allah. Apa kuwi? Til janah. Oh,
Apa iki, Be? Dalan apa, Be? Pak Kasmani. Ora nyandak wong. Jalan til jana niku enten to, Pak? Lho, dalan kebenaran. Jalan Ning kebaikan. swarga. Kuwi nek wong pondok ra roh kuwi. Mosok yo nek janae ra apa-apa, tile kuwi lho. Tapi memang jenenge ngono kok lho. Teko Mbak Ida, Mbak ya. Oh, baik. Mbak Ida lho bar kok kono. Golek bantuan kancane. Sowan ning gone Latsari ada makanan khas. Apa? Apa men, Mas? Iki cara mulu iki gene slendro. Kok Lho gone kok iso? sendro ki? Ayo, Dundek niki paling gak senengane wong lanang, Pak. Gagah perkasa niku nek utuh. Oh. Nah, nek dibuka ngaten iki. Oh iki makanan khas nggone Slendro. Oh, Yo khas kene barang. Lah iki ketoke gagah tapi begitu dibuka wis ngene iki. oh, alah. kita malah HP kuwi ya, Be. Delok. Ini to, Ndro. Malah digo dolanan. Iki dolanan wong edan. Gak iso ngono, Ndro. Kok iso? Aku arep aku. Ya arep digawa. Kok digawa Nah, digawa mulai Iki ciri khas Tuban. Mbak Eka mengucapkan apa datang warga Latsari mriki. Nggih, matur mbah nuwun dumateng keluarga ageng Latsari. Sampun kersani mbah kula saengga saged derek sowan. Mugi-mugi tansah pinangan berkah, panjang yuswa, sehat selalu. Amin. Rukun anggenipun bebrayan. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswa, rezeki sing lancar, iso wayangan terus setiap taune. Dadi Kok kaya golekane mau puter. Kok lagi ndongake kok ganggu. Nggih, amin ya robbal Nggih, alamin. paring panglipur Mbak Eka nembang satu lagu mangke nyuwun berkahipun Pak Camat, Pak Kades. Kula wau sampun pikantuk titipan saking ibu-ibu ingkang cantik-cantik ngagem kebaya ungu wau. Oh, mau sing penari nganu tombo kangen. Ngaten. Sore nggih, wau. nggih, nggih. Mbak Uyun dan kawan-kawan. Oh, nggih. Ketua panitia. Sampun pikantuk titipan. Tak Ah, buka ya, buka. Mas. Enek layange ning jero. Ya diwaca. Oh. Enek duwike apa ora? Iki layang tak macane. Tak wacane. Nye. Gak kowe iku lho omonganmu jane kok mengandung alkohol to. Apa kok? Kowe ngomong piye mau lho? Iki lho entuk titipan saka ibu. Ana surat. Ana surat. Ah. Tak macane. Tak wacane. Ya nyet kok iso rebutan ngono karo cah cilik kok iso. Agit, Piye? wonten layang. Heeh. Tak macane. Kleru. Napa? Bintang tamu telu pekok apik. Iki ana layang tak wacane. Nyoh arep maca to ngono e keroyokan bringe nyapa to. Ha, diwaca. Agit yo melu. Maksud piye? Kowe iki jatahmu kok mau pasrahke aku. Lah nggih wau kan kula sanjan iki wonten layang to. Tak macane. Tak wacane. Nyoh lho. Iki ana layang tak macane. Ya ngono nanti maca. Ora kok sing banter, sing jelas, suarane sing apik. Ben pas. Macane piye macane? Oh. Niki saking anu nggih. Ibu-ibu. Saking ibu-ibu. Suarane layang apa kuwi? Unine layang piye unine? Diwaca kok unuk selithiki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah la Ngapa maca apa iki kok? Nyapa le Bebe. Apa? subhanallah. Sabar kok, Beb. Sabar. Eneng opo? Iki sing maringi sapa? Ibu. Ibu-ibu sing ngagem Gawe kebaya. jilbab abang iku. Iku. Selempang-selempange jaring. Iya, Be. Astagfirullah sabar nggih, Bu. Ya Allah. Apa, Le, Beb? Ana apa, Bebe? Be ono apa? Ana kabar apa? Warahmatullahi wabarakatuh. Dadi kabar. Be kabar apa, Be? Boyo nulis ku sesuk, aja kok saiki. Ono apa, Be? Nanggone wayangan bareng iki. Ono apa, Be? Macane piye? Alah. Jebule ora Ora iso iso maca kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh, sugeng dalu, sugeng pepanggihan kalih seniman-seniwati keluarga besar wayang kulit yang tampil di Desa Latsari, Kecamatan Banjar, Kabupaten Tuban. Sesarengan kalih selembar kertas puniku, kami segenap sesepuh pini sepuh nyuwun gendeng. gending. Gending, Oh, Be. tulisan Jawa nih mboten enten ulune rasa muni I, Pak. Langsune Dikei ulu. Oh iya. Kula badhe nyuwun gendeng ada Gendeng. ceblok Kurang akeh kurang ulune. syukur sing akeh. Lah kok ya. Kula badhe nyuwun diwut ada
kakean, Kakean. Pak. Kula badhe nyuwun gending dumateng Mbak Eka uget-uget nggih punika Putri Indonesia Mandape Sri Huning. Putri Indonesia niku Ibu Pertiwi paling. Putri Kang Sulis tiang warni bawane kuwi lho. Nggih, tapi masih gendinge Putri Indonesia. Niku paling Pak nggih. Pertiwi. Ibu Pertiwi. Putri Indonesia Mandape Sri Uning. Mekaten ingkang kawula suwun enten kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saking kula Bapak Sidu. Nggih, Sidu ki merek buku. Sidu Sinar Dunia merek buku. Mereke kok. Lho, Sidu niku napa, Pak? Merek buku Sinar Dunia. Lho, ora sing njaluk lagu to? Ora kok. Oh, Sidu merek buku to? Merek buku. Sidu. Oh iya iya. Oh, nggih saking ibu-ibu wau. Kok CD merek buku. Nyuwun niki, Pak. Seruning. Seruning. Dibawani. Nggih menika wonten tali asihipun Rp100.000. Wis digo kowe kan digo kowe. Wis gawen nduk gawen. Nggih, kersanipun mriki riyen. Mbok golek kanca ya. Kersanipun mengke ngentos. Dibawani ya. Nggih. Kowe dadi Sri Uning, iki dadi wah Pak Soro Toprak. celeng irik. Sri Uning amat Ora tau delok Toprak pagit iki yo. Ora tau delok CM sampean niki. CM Ora ya, ora tau delok topa. Sia-sia, mbek karo ketoprak ijo sia-sia kok ngono kuwi to. Lho hiburanku nang premayang delok ketoprak rumah samu. Delok ketoprak apa layangan? Ketoprak. sore layangan bengi Toprak. Toprak aku seneng lho Mas. Nek awakmu pas ngetoprak ning TV tak delok terus mesti kok. Pas awakmu lakon dadi ula kae aku seneng. Awakmu sing Seneng kok. Apa lagek slendro bojone penyanyi. Omongno Be. Begitu nyanyi patang lagu kena ge bangun omah. Omongi Be. Aku ora sombong kok, Kak. Patang lagu kena ge bangun omah. Lagu apa? Lagu campur-sari, Pak. Kandhane Be. Sing nyawat boto, semen, pasir niku. Kuwi diurak kuwi. Ora tawapok kae. Dibawani Kak. Kai Putri Kang Listieng warni. ketongane iki dadi Sri Uning iki Wiratmaya pikire. Iki kene nek iki ngono ketoprak CB Cakraning Rat Budaya. Badhe pramen menika. Oh iya no, Sri Uning ya. Kula Sri Uning sinten? Kowe mosok ora. Kula delokno Pak Sigit ki nek ngei peran mesti pas. Ngei Sri Uning ya sing lencir dhuwur. lencir gedhe ndek. Potonganmu kaya senurek ngono dadi dhuwur. Kok ora trimo ngopo to? Ya, Pak sing Sigit lho wis nyong-nyong. menilai kok iso. Bacotke bawa sik engko iki Wiratmaya teko. Nggih. Sri Uning mustika tuban. Kak, yen lakon Sri Uning kuwi ning keputren Sri Uning Udarasa. Udarasa. Kiyune nggo metune Wiratmaya. Oh nggih. Sejatine aku tresna kelawan Kang Mas Wiratmaya. Nggih. Apa ya bisa ya aku sesandingan kalau Kang Mas Wiratmaya teko. Bisu. Bisa, Pak. Bisa. Oh begitu niku rasa-rasan kok bisa. Kodene apa ya bisa ya. Nah, iki ketoprak sak Indonesia Raya. Kuwi angger lakon iki mesti kiyune kuwi. Oh bisa. Ya? Kulino nyutradari ketoprak kok. Bisa Yai. Nggo sik ben ngomong sik. Sik tak kei kiyu. Engko sik to. Urung. Oh alah. Dadi kula Sri Uning Heeh. ning Taman Keputren Heeh. lagi kiyu. Lho, kok kiyu Kiyu ngomong mau lho. ngomong Sejatine. sejatine sakniki Saiki sesuk ora wis rampung wayangane. kula sejatine aku iki tresno karo Kakang Wiratmaya. Nanging apa ya bisa yo aku sesandingan marang slirane. Yo Wiratmaya. Hei. Lek. Ya, payam ya. Iki wis Sri Uning muni apa ya bisa ya aku ngono kuwi. Bisa Yai. Kene lho, Wow. mripate. Klune wis apa ya bisa to. Wes aku wis muni bisa kok. Baleni yo. Sejatine aku iki tresno kalawan Kakang Panji. Ya kok Panji Kakang Wiratmaya. Wiratmaya. Nanging apa ya bisa ya aku sesandingan kalawan slirane.
Bisa Yai. Iki apa? Iki dadi apa? Wiratmaya. Lah Wiratmaya kok rambute putih ngono kuwi. Ih Wiratmaya Wiratmaya tengkorak lho kok iso Timbang ranjir rambut. Penting kok nek rambutnya gila. kayak Albert Einstein kowe iki malah. Apa ki? Oh iya kuning kaya Mempunyai IQ tertinggi. Wiratmaya yo sing bagus. sing gagah nganggo penganggo iki mlakune kudu sing apik. Oh iki nek Iki Wiratmaya apa jengklot? Lah iya ngono. rambut iki ya. Ya, mlakune ditata ketoprak iki. Lah ya. Aku tresno marang Kang Wiratmaya. Nanging apa bisa ya aku sesandingan? Ya betul. Bisa Yai. Ije omong kowe. Ora bisa to mlebu. Terus kowe melu gandrung. Jarene kon ngomong bisa. Ije ana omongan lanjutane, Bi. Dirangkul ngomong ning jagat ora ana papat, ning donya Oh, ora. langsung terus. Terus melu nembang mau. Dirangkul. Boleh. Niki ngudara samle. Oh iya. Sajroning iki taman iki, Taman Kaputian. Taman Kaputren, aku dhewe amung mbayangke Kakang Wiratmaya sing pengen tak sanding rina kelawan wengi. Nanging apa bisa yo aku sesandingan kelawan slirane? Bisa Yai. Be. Iki mban urung metu malah. Ora entuk. Aku tok. Aku. Om karo iki tok. Sriwuning karo tok. mben mboten angsal. Ora entuk. Diajeng. Oh iya Kakang. Tiwas kebeneran sliramu ngrasanipun Kakang mau tak gawane oleh-oleh. Aku tuku ning gone pasar Bancar. Oh, Wiratmaya oleh-oleh. oleh-oleh. Gawake oleh-oleh. Kuwi apa? Sik, Gone Tok. sapa? Rok. Jadi Jadi sriunenge dadi Iku petinju. katok kok rek to, Be. saumpamane piye? Clok. Dul. Bolongane iki loro sikile kok. Lho, iki gak gawe buntut to? Buntut mbahmu ngono. Wong edan. Loro. Bolongane iki loro iki. Jerune Gandru Wiratmaya bacoke tembange. Diajeng. Ono atitip ora gelem. Menyekmu kaya. Aku wegah nek kaya ngono kuwi jenenge kowe ora tresno karo aku nek kaya ngono Ora, wegah aku wegah mau. syukur, Aku ora tresno karo kowe wegah aja ngono kok iso aku mau kaya aku mau kaya kolor kaya ngono lho Kakang Mas. Sik. Kowe kok ngeleh genuk LB kok. Sing sabar to Diajeng iku mung aku omong ngetes sliramu iku cek tresno karo aku apa. Oh nodi. Ngetes ya ngetes wong gendong bojone kaya bongkahan damen. Ya bopong apa piye kok iso. Iya Diajeng. Coba Wiratmaya sing Gandru. Tiningane Pak Pit. Sri uning mustika tuban. Waduh, iya. Kakang Mas. Iya Diajeng. Sampun kapan anggen kula ngrantur. Badhe tindak pundi Mbak Eka? Nggih menika ngguak batang. Pas roman lu gak penak. Wes Kowe kok kaya gotong sound control to bebok laleh ngalor ngidul. Panggunge kene-kene wis kelir. Piyake kuwi. Oh iya. mau dijak piknik kok iso. Diajeng. Gendi Eka. Iya Kakang Mas diamput. Diapet. Kok apa mencret? Diajeng. Putra Kanjeng Sira. Dadi Ora aku kok ora ana api-api belas to ning ngarepmu kowe. Kowe Kak, kowe sing bang kowe Kak. Kowe wis Tipe sing apa? wis kene ae. Putra Kanjeng Karo dipangku. Sira. Sikile. Aku dipangku. Sikile lho. Oh, kayak aku dadi kursi. Iya. Aku dilungguh iki. Iya, kursi taman nek gak ono kursi pantai. Lah opo iki sepotone iki? Lah pakumu lho. Latu-latu diperekes. Wegah. Lah, paku. Saru. Wegah. Saru. Saru aku wegah. Kok iso ngono kuwi wong lanang wis saru. Balik cuk.
Genjong iki. Ora iso bedakne lho. Pantes ambune ra enak. Ancen aku rados 17 dina, Be. Berarti ya. Menunduk perang. Tuk perang kang bajana Kaya-kaya paribasan jagat tepung geleng anggonipun Kakang Upadi wanita kang bisa gawe seneng atiku. Ora ana liya ya mung kowe diajeng. kamengkono Kakang Mas. Apa ning gone telenging atimu isih ana papan panggonan kanggo nandur wohing katestaning Raden Wiratmaya. Guyune aja akeh-akeh. Aja kedateran guyumu ki. Geledak coplok sirahmu. Kowe aja ngisi-ngisi aku sebagai sutradara ketoprak CB Cakra Budaya ning Kok ngantek kentekan abab. Cocok. Mbebela Wiratmaya. Tan wurung Sri Uning gundul. Gugur. Wajahmu ning kono. Mari Wiratmayane iki gundul Dik, terbayang-bayang karo Wiratmaya gundul. Gugur. Kowe ra melo guyu. Wes, kowe jare Sri Uning. Guyu iki. Kowe jare Sri Uning kok seneng melu. Betara Durga kowe iku kok. Bojone seneng ora melu seneng iso petuk. Dadi Dadi mustikaning Reh ning menika mapan wonten daerah Tuban. Mriki ning nggon tayub, kedung-kedunge tayub. Tayub Tuban. Sri Uning digarap tayub. Nggih. Oh, dikancani karo Mbak Ima. Mbak Ima. Nek cara kene Waranggono tayub niku jenenge sindir. Sindir. Mergo parikane sok nyindir-nyindir ngoten niku. Heeh. Slendro dadi begendonge Ima. Nggih. Iki Mbak Eka. TB. Pramugari. Oh, pramugari. Pramugari, Oh iya, Pak, pramugari. Pramugari iki sing ning pesawat. Kene apa? Kuwi ora pramugari sing pramugari kuwi sing ngemsini tayub kuwi jenenge Pambiwara. pramugari. Pambiwara. Lacari kene nggone tayub kene iki. Nggih, nggih. Tayub ditata karben Guyub Oh, tak kira gumoh. nun dumateng para rawuh kakung Sumana putri ingkang tansah winantuing kap. Allah. Salah setunggaling seni tradisi beksan langun tayub ciri khas Kabupaten Tuban ingkang dalu punika ngrawakaken waranggana ingkang sepisan wonten Nyi Ima, Nyi Ika lan Nyi Liti. Tak kandhake iki. Dalu punika badhe kasuwun panjenenganipun minangka sampur kinurmatan Bapak Camat, Bapak Petinggi, Engko Pak Camat karo Pak Inggi engko. Mangke nggih mangke. Engko, Pak. Niki kula umum kiriyen, Pak. Iya. Kersane mboten wangsul. Ben persiapan. Iya. Kanthi tembang inggih menika Sri Woro-woro Woro-woro. tanggal piro? Oh, woro-woro atur kawuninga dumateng para pandemen seni beksan tayub. Woro-woro bilih tanggal 10 November. Mangke badhe Wonten mangan dipun beksan tayub. peringati sebagai Hari Pahlawan. Pengumuman pentas tayub. Pentas tayub wonten ing Desa Jenu. Kanthi waranggana Dek Citra saking yo ingkang nomor kalih Bu Warsiati saha Dek Fitri Jatiraga. Monggo ingkang kepareng lodang kawula suwun rawuh ngregngaken adicara langen tayub tanggal 10 November. Iya, Mbak Ima terus halo. Ayo Mbak, Sri Uning gubuk asmara. Iki ben koyo barse halo. Lampire TB njaluk diplinteng. Woro-woromu kleru. 10 November tayubane ning Taman Budaya Sambongan. Lho, teng mriku. Oh iya. Lho. Perang Guntarayana ngene kono.
nantang perkara. Seneng kowe. Ayo, Mas. Halo. Halo. Sri Uning Gubuk Asmara. Madhep rene, Nduk. Satu madhep sana, Mbak Ima sana. Ngono. Iya loro depan-depan. Nduk, Nduk. Dadi sindir. Yo sindir. Sony Stelson Sindir. Reza Multimedia. Sesarengan kerawitan Gandrung Esti Laras. Mbak Ima. Didohke sithik niki. Kadange pribadi. Ima Malik, Eka Malik, madhep.
Wah, sembah nuwun Mbak Eka Uget. Nggih ngeten cara tayub tuban. Tayub tuban. Alus ngeten. Alus. Wah, yo cakraning rat bene kon tayuban bayi. Wis. Jan. Nggih, menika titiwancinipun Pak Kades. Pak Camat. Pak Camat. Pak Camat Mas Deni Susilo. Kula kulino Mas Mas Deni. Nggih, Pak Camat Mas Deni. Nggih, kalian kali Pak Kades Tengger. Nggih, siap. Wah, nek Pak Kades Tengger beso balalah aku kirisi. Monggo metaraman Sol. Turuk. Monggo Pak Sahat, Mas Deni, Pak Darsono. Mboten ngirangi Subasita kanthi mardikaning manah kula suwun Bapak Camat Banjar. Sosde perangkat bisa. Bapak Petinggi Latsari so perangkat kula suwun tumuju wonten ing sasana parisuka. Monggo. Monggo Pak Camat. Monggo Bapak Camat. Nyantai mawon mboten bisa nembang mboten napa-napa. Pak Inggi, Pak Sahat. Dari akan Pak Carek sono. Monggo. Pak kami tuane sinten, Dik? Pak Kasmani monggo. Monggo Pak Kasmani. Sedaya perangkat. Wiwit saking Pak Carek, Pak Kami tuwa. Ya Pak perangkat. Monggo mriki kula rencangi sekalian menghibur diri Bapak perangkat. Katuran tindak mriki Pak perangkat. Ingkang istri sedaya komplit. Sing ibu-ibu cantik kebaya Ibu-ibu, mau nggih. ya Mas. Ya. Bu Bayan, Bu Ketua Panitia Mbak Uyun, monggo. Nggih. Kali Bu Lurah, Bu Wulan, monggo. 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 Mbah Mudin pundi niki Mbah Mudin? Ngono iki. Wah, jenengan iki lho Mbah saged mawon. Monggo Bu Mbak Uyun, Bu Bayan. Oh nggih, anu. Oh lah niki napa? Lah niki. Di moderatori B. Nggih. Monggo Bu Wulan, Mbak Uyun, Bu Bayan. Kok ya kenal kabeh. Bu Bendara, nggih. Iki sing sore mau petas tari tembang kangen. Tembang kangen nggih. Wah, nggih. Seragame apik-apik ya. Ah, nggih, sas tenan. Wis kaya yatim piatu. Kok yatim ngawur ae. Omong mbok sing apik. Mas niku kekompakan selalu dijaga sebagai pertanda bahwa perangkat Latsari guyub rukun kompak selalu. Pak. Amin. Mbak Lurah diaturi mik, Mas. Sampun. Monggo paring dawuh. Pilih sing dalu, Mbah. Dikon apa? Mbah Inggi. Lah mboten napa-napa, Mbah, jenengan nyantai mawon nek rasa nyanyi, rasa joget nggih nyawer mboten. Mas Saru. Iki sing asmane Mbah Lurah wau. Mbah Lurah Pak Sahat. Piyaine gede dhuwur Pak Sehat. Padha Pak Ayo Sahat. Pak Sehat sehat. Nggih. Nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu. Kulimbo. Dalu, Pak. Mbak Eka beserta Mas Rombongan. TB nggih. Mas TB. Nggih. TB iki singkatane apa to? Lek bebek, Pak. Telek bebek. Omong nih, Bi. TB niku temannya Bapak. Tuban, Pak, Tuban. Nggih. Niki sedaya perangkat Latsari mugi-mugi acara dalu punika saged gayeng, saged berkah barokah dumateng sedaya Amin. warga masyarakat Latsari. Nggih. Ugi Pak Camat, Pak Dan Ramil dan Pak Kapolsek
Ki Pak Tengger, Pak Cingklung, Pak Iki Bulu Jawa beserta Karangrejo yang hadir dalu punika mangke diaturi Mbah Tengger sak kanca-kanca. Langan beksan teng dhuwur. Oh siap, nggih. Mbah Cingklung, Mbah Tengger mangke lho nggih. Nggih mekaten Nggih. Mas TB niki enten pamundutan saking Bapak perangkat desa. Oh, nggih. Monggo gendingin jenengan tari piyambak nyuwun ngaten. napa nggih. Nyuwun sewu Pak badhe tanglet napa tenggene Latsari niki wayangan nembe sepindhah niki Pak pisan niki. Nggih nembe sepindah. Wah, ternyata rewejone kados ngaten nggih Pak nggih. Pokoke nek bersih desa sedekah bumi agustusan kok sampai ora nanggap wayang niku rugi, Pak. Sing rugi sapa, Be? Sing rugi awake dhewe to Mas ditanggap banget. Oh iya iya. Monggo niki ingkang badhe kersakaken tembang sinten? Mbah Mudin, Pak Wo, napa ibu-ibu Bu? Bu Ketua Panitia, monggo. Mbah Mudin, Mbah Mudin monggo. Nggih, Mbah Mudin mengke bar niki ngedusi slendro nggih. Oh, mboten to, Pak. Ampun to, Pak. Raup. Nembang napa niki, Pak? Monggo pun bebas mawon, saged duet kali penyanyi, saged. Sampai gunung nggih. Wah, cocok niki. Nah, Mangke ibu-ibu perangkat kerasan joget, Pak. oh nggih niku ibu-ibu perang. Ibu Di perangkat. bawane riyen nggih. Nggih, Pak. Nggih. Menawi badhe ngersakaken mic monggo. Niki ora. Saben Saben bengi nyawang konang tok drong tak dentung. Wah iya. yen memajang mung nganggo janur kuning kembang wae weton gunung kreng Aha. pacitan sarwi jenang panasutan aling-aling cabe gunung Pak, redeg le. Nyantai mawon, Pak. Mon Terus piye, merdeka mawon. Pak? Terusnya piye, Pak? Napa? Terusnya piye? Nadyan. Nadyan, Pak. Najan wadon sarwa lanang. Terus nggih. Inumane nganggo banyu bening. Cengkoke Ah. nganggo binir. Ingkang nembang sinten niki, Pak? Buyun. Sarang-sarang niki dikajani Mbak Eka uget-uget. Oh, nggih, sareng-sareng. Nggih. Ah. Monggo, Bu. Monggo diwiwiti, Pak. Dek jaman berjuang jur kelingan analana biyen tak openi ning saiki ana jarene wis
syukur bisa nyang gunung desa dadi rejo kene ora dan dikira tepuk tangan luar biasa hebat. Wah, sembah nuwun Mbak. Moderator B, moderator. Nggih, wonten malih Pak Slamet. Mboten. Sampun. Sampun. Wah, nggih, Mbah. Pak Inggi, Mbak Menawi wonten ngersakaken tembang. Ngersakaken langan beksan Pak Tengger. Langan beksan. Oh, Pak Darsono, Pak Tengger. Pak Darsono kersane. Nggih. Monggo Pak Tengger. Kali Pak Cingklung. Oh, Pak Cingklung nggih. Niki Pak Kades ngampel rejo WA kula awake greges pamit. Oh, Mas Yan. Mas Yan nggih, sembah nuwun nggih. Sembah nuwun Pak Afif, Mas Yan nyimak. Nggih, kanca-kanca Yogyakarta, Pak Budi Kuntoro, kanca-kanca CFC nyimak, Pak Rukani Semarang nggih nyimak. Ngapunten Pak TB. Nggih, Pak Slamet. Pak Tengger minggah kula medun. Oh, ngaten nggih. Monggo Pak Tengger. Mriki. Monggo, kanca-kanca. Nggih, matur sembah nuwun sedaya perangkat desa Lansari, Pak Slamet. Matur sembah nuwun. Buyut, Kulira, Kades, matur sembah nuwun. Kakasmani, matur sembah nuwun. Pak Carek, Pak Darsono, matur sembah nuwun. Monggo Pak Cingklung, Pak Tengger. Pak Cingklung monggo. Bos berkarawit kula aturi.
Monggo Pak Bupati. Pun lenggah mriki. Mbah Nakwan, Mbah Nakwan. Mbah Nakwan monggo. Monggo, Mbah. Mbah Nakwan kula aturi jumeneng mundur manggung. Pak Tengger nganggo blangkon kaya wah kaya Danang Wah, Pak Sutawijaya. Tengger mangklingi. Wah. Jan bagus. Mangklingi Pak Tengger nggih. Bareng pun jejer kula pripun? Jan pripun? Jan kaya nyangking putune. Kaya nyangking termos kok putune. Oh, termos. Wah. Terus sing dalu Mbah Tengger. Sugeng dalu. Lah niki Mbah Cingklung pundi? Mbah Cingklung. Pak Inggi Jatisari. Nggih. Oh, Pak Inggi Jatisari. Oh, Jatisari, Ngene. nggih. Jatisari, Cingklung. Iki hobi tayuber kabeh. Wis deh. Nganti ana lagune tayub kok, Be. Hai tayub, hai tayub. Tayo niku kesanes tayub. Oh, tayub itu. Tayo. Nggih. Bancar niku kesenian semuanya berkembang pesat, Pak. Ketoprak, wayang, tayub, wis luar biasa pokoknya. Penumpangnya sinten melih nih Pak iki? Mbah, nggih. Monggo Pak Jatisari. Monggo Pak Jatisari, Pak Jatisari, Jatisari. ini. Ini. Pundi Mbak Jatisari niki? Oh, isih ijo duit, Pak. Oh. Iki ora ono. Mau wis diparingi karo Pak Wali mantan Wali Kota Surakarta Pak Rudi mau wis maringi no. Rudi sapa? Langsung maringi nganggo kopiah mau lho. Brengose sing padha. Monggo niki pundi Mbak Cingklung? Monggo Pak Inggi Jatisari. Pak Sahat, diabsen Pak Sahat. Nah, Sampun, Nasihat sampun. sinten niki? Sampun. Sampun. sampun namung niki. Oh, Oke. namung niki. Nggih, nggih. Wah, Jatisari rawani. Wah, Pak Jatisari, Pak. Ketoke ulan iki buane wong akeh dadi rawane munggah panggung ketoke. Ya mungkin ae benernya kesel. Monggo niki ngersakaken gending napa damel tayupan tembang apa, Pak? Karo Mbak Yosi ngene Yos. Ha iki ngene Yos. Iki ala iki kaya Bukar Niati montong. Wah, nggih. Nek wis kadung joget lenggut-lenggut. Wah. Ini. Mbak Yosi, Mbak Eka, wah ya. Pak Inggi Tengger iki manut biasane. Nggih. Oh nyuwun niki wae. Oh nyuwun apa? Pak nggih. Mboten. Podang kuning nggih saged. Podang kuning nggih Pak. Lho. Podang nggih. kuning. Nggih, podang kuning. Mandhapipun napa, Pak Sat? Munggah urung mandhap. Ya pasti wudune biasane ditakoni. Sesideman ya ora apa-apa. Mbah, napa, Mbah? Napa? Napa? Iya, heeh. Nggih. Nggih, yo. Pak Tengger ngesake napa? Oh manut. Manut. Nggih, Kak. Iki penak iki. Pak Tengger niku namung nyuwun nomor HP. Oh, nomor HP dienggo. Nomor HP-ne Bu Yuyun mangke kok paringi, Pak. Ayo ya. Halo, sesideman podang kuning. Halo, sesideman podang kuning. Buka kendang lah, dangdut lah. Ayo, pertamane nek wis rada wengi nek tayub kene dangdut yo. Nah, sing besoe lagi nglumpuk kruyuk. Ada nembang Pak Tengger. Beso. Sing nembang kowe karo Yosi. Oh iya. Tengah-tengah kae. Iya Mbak Yosi. Sedo. Dek Eka. Begendongnya ya sregep, begendong TB. Kekepen Pak. Yosi Dian Prateli. Luwih becik ate nona.
ayep pisan sindene. Oke, bukan niate. Jogete sindire sangar be. Karniati. Yen ngam
tanganmu terus ngene ya, gua ada sampur. Nah, ngono. Nah. Kowe gawa apa be kuwi, Be? Oh, nampan. Nampan damel ada sampur, Pak. Ya, aduh. Pramugarine. Oh iya. Nggih. Mriki. Walah. Moga-moga lah, ngene iki, Pak. Iki, Pak. Oh nggih matur nuwun. Weh, matur nuwun, Pak Teger. Nuwun sewu Pak Dalang. Nggih, Mbah. Saksane kula nggih badhe ngeken sinden jenengan niku sing sebelah pas kula nika. Wo Bu Yuyun. Ingkang saking Blora. Nggih Bu Yuyun. Nggih. Saking Blora nggih. Nggih leres, nggih. Iki kula men biasane niku nek ajeng main niku kan nyuwun gending napa niki? Lha napa, Pak? Aku apa kenyawa, Pak? Nggih, mengke jatah Ibu Yun kersane nembang nggih. Sinom kali nyamat. Oh, nggih. Biasane cengkoke niku lho sing Nggih, Mbak, nggih. Nggih, siap, nggih, matur nuwun. Heeh. Alhamdulillah. Nyewakno sampur entuk 400. Kuwi jenenge nek cara tayub medhun ning isor golek ngono ngayak. Nggih, ngayak, Pak. Ciri khas Tuban. Matur nuwun, Mbah. Nggih, Mbah. Bu Yuyun iki fane Yuyuner. Teman seangkatan Bu Yuyun. Sembah nuwun Mas Ali bareng rawuh iki CFC do nglumpuk. Mau hitungi ngopo? Kowe ngitungi apa? Ngitung apa to, ngitung yoga niku 21 tibane iki. Lha arep bapak nih, kurang akeh nyewakno neh iki aku. Ya kalau saya tanya. Sembah nuwun. Besane Pak Tengger. Walah.